Nek sampe nemokne wong ST, mbuh kuwi media apa hadroh apa-apa, jangan ngabari kula tak bayar 100.000. Wah. Wedi ngangeti kan kadang wedi nek dudu entek to. Kuwi carane golek apa kuwi? Wajan cilik kuwi lho. Dadi engko nek wong tuku dicidukne dinget neh. Loh, niku pun murup terus lho Gus kompare punan. Ya wis, masalahe nek ora panas ora enak soto kuwi. Nggih. Terus sambele sing loman, iwake aja telung suwir. Namung kalih Gus iwake. Tuwitik men. Bendang bathi kathah Gus. Soto napa Bu? Daging. Soto daging. Penting panas niku wau. Nggih. Carane ngono kuwi carane nggodhog. Dadi dandang gedhi niku lho, Pak. Ciduk niku malah ngerti bahasa cutting, kakak tingkat. Apa itu? Karo 0 koma kuwi mang lho, Pak Mario kuwi mang. Wis, sesuk ide nek ning pom Pak mulai dari 0 no. Ya ngono. Oh enggak, 0 koma. 0 koma. Sitok kas ora? Pokoknya Mbak Ana iki yang simer-simer iki. Ya jare milioto sing ndi Dos? Sirmu sing ndi? Sing kono bakul soto. Isin bakul soto. Bakul soto. Yo karo tak kei resep pisan kene andalane soto. Soto pundi jenengan? Pelas, renyang Mbak Ana. Nggih, mboten ono pinarak ngoten mawon. Druwedeg lho Gus langsungan. Paling tebih sik bakul soto riyen kedap. Kalih engko sing paling tebih mau Pasuruan enek ya. Pasuruan. Aja. Salam-salam. Nggih sotone gen pirang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ida Gus. Dalem e pundi? Pelas. Pelase pundi to, Bu? Pelas niku nganu kula saletane Gus Daib. Pelas. Nggih. Kenal. Dulure. Pundi ya? Celake Mbah Yai Bakar. Oh Yai Bakar pundi Nggih. kali Yai Bakar? Etanipun. Oh mriku. Nggih, paham. Terus sotone jenengan teng pundi? Nggih teng riku. Ya namine sinten wau? Ida. Sotone tapi soto Bu Endang, Gus. Lah jenenge sapa niku? Ibu almarhumah. Woket zamane Ibu. Nggih. Ning pinggir dalan enten soto Bu Endang. Wonten nggih teng pinggir adasan. Sesuk tak golekane nek aku liwat kono. Monggo pinara. Penting panas, umup. Nggih. Pinara, Gus. Carane nek wedi ngangeti kan kadang wedi nek dudu entek to. Kuwi carane golek apa kuwi? Wajan cilik kuwi lho. Dadi engko nek wong tuku dicidukne dinget neh. Loh, niku pun murup terus lho Gus kompare punan. Ya wis, masalahe nek ora panas ora enak soto kuwi. Nggih. Terus sambele sing loman, iwake aja telung suwir. Namung kalih Gus iwake. Tuwitik men. Bendang bathi kathah Gus. Soto napa Bu? Daging. Soto daging. Penting panas niku wau. Nggih. Carane ngono kuwi carane nggodhog. Dadi dandang gedhi niku lho, Pak. Ciduk titik dipanasin neh. Mengko nek manasi kok kono kuwi panggah sawi ora panas-panas, ora enak kuwi engko sotone. Nek jenengan ngono kuwi laris engko. Bukake jam pira? Enjing Gus, jam 7. Ayo mokel nyapo? Poso apa buka? Bika. Poso iki buka? Bika Gus. Lah, Oke. nyediani ibu-ibu sing pas mboten siam Gus. Ngono lho. Nek Kalih sampe anak-anak nemokne balita. wong ST, mbuh kuwi media apa hadroh apa-apa, jangan ngabari kula tak bayar 100.000. Wah. Heeh. Maksudnya aku tak melu rono. Nggih, alhamdulillah. Jenengan koncone Mbak Ana. Nggih, biasane dipeseni soto kali Mbak Ana Gus. Wah, acara teng mriki. Nggih. Oh, niki wae enek. Niki wau mboten. Oh, ya wis. Oke. Kapan-kapan tak cek. Jenengan dikeki sarung iki, mang pengen sarung to? Kali sangune mboten Gus. Sangune niki tak jikokne sangune Pak Wabub. Cepaki karo Pak Wabub ya. Tak jikokne 500.000. Nah, Gerak akeh omahe cedhek kok. Yo ditambahi niku. wis tak tukokne kopi nek kowe emang. Sopo sing tukokne kopi? Lho niki mun nyuwun kopi lho Gus. Maksudnya piye to? Wow, mang wis petung, kok nek kowe oleh sangu, aku njaluk apa? Wo ya wis. Wo enek tim ngono kuwi to saiki. Nggih.
Pun ngoten mawon. Matur nuwun Mbak Ana, mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Panjang umur, sehat, barokah. Amin. Pak Wabub nggih ngoten semanten ugi. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bakul soto. Pasuruan coba. Mana Pasuruan perwakilan? Lah ini. Pasuruan, saudaranya Mbak Ana. Oh, nongko jajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Pak? Joyo, Gus. Pak Joyo. Nggih, Daleme nongko jajar Pasuruan. bidal kapan jenengan? Bidal wau jam 1:00. Misanan kali Mbak Ana. Boten saking diajak ngoten kan. Oh diajak. Kali. Sing ngajak sederek Mbak Ana. Dereke Mbak. Nggih. Oh alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Jadi jam 1:00 wau pun dugi mriki. Jam 1:00 bidal dugi mriko ngantos mriki jam 5:30 wau, Gus. 5:30. Nggih. Lah kok bidal niku memang karena terpaksa diajak apa ya memang ngerti nek enten pengaosan apa napa? Ngertos kayak 2023 riyen, Gus, teng markas. Nggih. Nanging nggih napa jarang kepanggih jenengan iki kados kaget kula. Kan biasanya teng layar mriko. Oh namung tebe. Nggih, kali derek-derek niku biasa rencang-rencang sing biasa rutinan. Niki mumpung kula teng Mbak Ana jenengan rawuh. Nggih, leres. Malah roh asline. Alhamdulillah nggih, Gus. Pripun ngeten iki asline tibakno. Ya Allah, alhamdulillah. Seneng. Seneng sangat, Gus. Ngoten niku napa to Pak sing disenengi Pak? Nggih, pengosane rumiyin niku, terutama niku, Gus. Pengosane napa nggih? Pokoke ayem wong teng manah niku men, Gus. Kalih hadroe mboten demen. Demen sangat. Nggih, ya Allah, alhamdulillah. Pun nikah Pak jenengan. Sampun. Niki kali Pun Rayate nikah kali niki yukane. niki. Nggih. Ini video niku. Nggih, Ya Gus. Allah. Ngoten niku nek cetuk kula arep muni apa lho Pak jenengan? Kok pengen cetuki? Pengen sowan, pengen salim, Gus. Ya Allah, nggih, nggih. Pangestu pandunganipun. Nggih. Nggih. Kula nek kathah lepate pas ngaos ngapunten ingkang kathah lho. Sami-sami, Gus. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Niki sangoni Mbak Ana niki. Omahe adoh. Sangoni 1 juta Pak sabarnya. Alhamdulillah. Kirian bagian ya metu tok Rabbil ngene iki. alamin. Dihitung sik tapi niku. Pun niki nek duite turah dibalekne. Hati-hati enek kentus. Ora. Ora tos nggo kentus. Wes. Pengajuk sangu wae. Matur suwun sangat, Gus. Nggih, pun ngoten mawon pangestune njandungake Mbak Ana kali Pak Yon nggih. Nggih. Mugi-mugi Bu Haji Ana kali Pak Yon pinaringan umur panjang, sehat barokah, Amin. usahanipun lancar. Amin. Allahumma amin. Nggih, alhamdulillah. Ya Allah. Nggih, kali salam dateng Pak Haji Beki sing sampun, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.